Matur nuwun nggih ibu-ibu. Ibu-ibu luar biasa sekali yang bakule di dalam soto. Sini. Mbok menawi request lagon lho, Bu. Budhes saking wonten lebet mangke ngersake lagu napa. Ngersake lagu menapa sik kenten-kenten kula mboten saged. Rembakan riyen. Rembakan. Rembakan. Dana. Musyawarah. Musyawarah kaya arisan. Musyawarah mufakat ngersake lagu napa. Nemu. Nemu. Dangdut. Dangdut. Mas sing sene niki ya. Luar biasa sekali lagune nemu. Kulo kinten ajeng. Bu sinten ingkang ngersangi? Ayo, Nyumareh apa Tumineh? Ngono. Munaro. Waduh ngene. Terkesimeh. Mbak Oci. Ya terima kasih. Mangke pun pinangane Budhe. Kene ngersake lagune apa? Derek, wah baiknya anggerin Derek ini marai bingung Pak. Jenengan ngerasake napa Pak? Pak De napa Pak De? Pak Manut, wo Pak Manut, De. Manut. Ampun manutan, lagu ini pun mengkeh menopo. Jenengan kok buatan enten gawean napa kok ton Riki kok ngerti. Gue kok celutra tau. Ya Ben, lagi nengkene meneng ya datang ancani. Among tamu. Wah among tamu kok nengkene. Oh pengawal, Pak Sinten ngengkang es mong. Pak Bambang. Pak Bambang. Lagu ini pun menepo Pak Bambang. Pak Bambang tuku gedeng. Gue ya sembrono karo kuwi. Pak Bambang lagune manut. Bapak ngersake lagon menepo Pak? Mangke mawon. Mangke nek mangke bubar Pak. Iya. Mangga. Baca sikno. Masukin Mas. Lalela lalola. Mangga kang mas kentres nangku kita sebutan singkang cuma
monggo sinambi karo sesarengan Warna Jaya Production. Kone bumu naroh telat yo di lho lek ora jelas iki lek kulino metu jero kowe mau keblasuk map metune jero ora metu njaba aku ki mau sopan rene iki yo di tok jero ngene dadi liwat gang-gang mulane arek mangkat ki bismillah aku yo dadine pas ngono kaya aku iki lho lah tur aku malah seneng nek diliwatke jero kok ora jelas dalan iki naik turun. Naik turun. Turun naik. Ya bacotke Mas ndak angler sampean. Lestantunaken budaya Jawi. Injil, ora yo sak kamat-kamat pambuka utawa murwakane nggone awake dhewe nyambut gawe diaturke langgame Pak Mantos.